Oke, ini review pemuda cungkup. Nah, ini kumpul ceritane. Apa mas iki menune? Ngegrill, Bos. Ngegrill. Oh, bosane ngegrill jenenge. Menune sosis bakar sama ayam. Ayam bakar. Wah, lagi mantap iki. Cili-cilian, Bos. Oh. Yang penting bersama. Yang bersama ya. Yang penting awor. Oh. Solidaritas. Oke. Selamat tahun baru 2023. Tahunnya anyar berarti yo. Jenenge apa sih? Mas Kleng. Mas Kleng. Oke. Nah, ini review keluarga besar lagi. Rumah tetangga. Sudah kekenyangan. Sudah kekenyangan. Hai. Iki opo? Anu. Menune. Menune cilot bakar karo ayam. Sing atas sing atas. Nek ora ayam, jagung ding. Ayamnya masih belum. Hai. Nah. Ketawa. Ayamnya belum keluar, ini cilot bakarnya. Oke. Selamat tahun baru 2023. Berikutnya iki. Wah, mantap iki. Wes. Hai. Yo turu. Ngenteni, ngenteni jam 12 yo. Halo. Wah, iki. Iki Mbak sini. Nogosari. Enek gedang. Jagung godok. Wes, bakwan. Bakwan. Iki cilot. Kacang. Oh, kacang. Wes. Mantap iki. Yo, selamat tahun baru ya. Selamat tahun baru juga, hey. Mbak Robi. Happy New Year. Yeah. Lanjut berikutnya review bersama teman-teman di malam tahun baru. Teman. Yo kek. Bersama teman-teman. Resepsi ya yo. Ih, wes sembarang. Jam sari, Mbak. Iki enggak pirang sapa Mas iki? Papat Mas. Papat Mas. Nah. Nah, iki patang sap. Ayo Mas. Dunekne wis. Lho, aja sing kopi rek. Oke, ini review berikutnya. Iki kelompok keluarga ya, Mas. Kumpul keluarga bakar-bakar. Menune apa, Mas? Menune rada gosong, Mas. Rada gosong. Iki apa, Mas? Jenenge? Salem. Salem. Ayam enek. Ayam enek. Sate enek. Wes. Karek turan iki. Mantep iki. Kacange karek turan. Kacange karek turan. Turan kacange. Wes. Dawe niliki. Oh, matur suwun. Monggo. Catur iku. Iki lekas gawe geni iki critane. Iki ndak metu, Mas. Ndak. Ning omahe. Ning omah. Lah nyapa? Sepi. Sepi piye to? Sepi duite apa sepi apane? Kok sepi? Lha ku lho. Iki sik arep gawe geni. Arep bakar apa, Mas iki? Bakar jagung. Oh, bakar jagung. Oke, lanjut Mas yo. Oke. Iya, kabar apa? Kayak video, Pak. Video. Oh. Kayak video malam tahun baru iki. Ditane bakar jagung. Bakar jagung. Bakar jagung. Ngumpul karo dulur, sak keluarga. Sak keluarga. Karo tangga teparo. Karo Pak RT. Pak RT. Oke. Ini review berikutnya keluarga besar. Menunya apa, Mas? Menunya jagung. Menunya jagung bakar. Lainnya apa, Ki?
Tutupi. Ayam bakar. Ayam bakar. Ayam bakar. Nenek apa kae? Munggah. Aja to. Nunda metu blas iki. Surat dolan blas. Ya. Carane bakar-bakar. Goreng. Goreng. Pak kula jagung. Ora lek niliki. Yo lah. Matur suwun. Aja miri yo mah. No. Iki liyane iki ngendine iki? Wes. Wes sore nek. Main masih kin gak tuh? Mbah. Kenapa? Enggak, empo aku guru kok ini Pak. Main Nasrul jajal. Main Nasrul. Main Nasrul. Pali. Pali. Oke. Tepawan barang kala. Teng mriki. Oke. Ceritane bakar jagung. Kidul kon lho, Kang. Heh? Aku wis kok kidul. Ora ana lha wis to. Eh, menune, Mas. Iki apa Mas iki jenenge? Gurame. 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 Senek kacang. Bumbune gak masuk kacang, Mas. Kacang godhog bumbune. Nah, terus enek rambutan. Wah, mantap iki. Nah, iki review kanca-kanca sing ndak metu. Enggak metu Mas iki ceritane, enggak dolan. Metu omah lah iki. Iki. Iki lho jenenge bowo sing biyen ning Jodipati lho wong iki. Salah wong. Iki. Jodipati yo. Jodipati saiki. Nah, iki. Wah, mantep genine. Iya, bakar. Mas siap membakar, Mas. Siap membakar, Mas. Oke, Mas. Wah. Iki bae. Hah? Iyo apa Mas? Menune iki. Poyo. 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 Ayo. Wah. Poyo. Dene sing loro. Iki bae. Hmm. Apa Mas iki? Ayam. Ayam. Ayam wis sunduke Mas yo. Yo. Oke. Selamat tahun baru. 2023. Guys, make review. Iki. Menune. Wah, iki lho bos e. Iki. Menune, Pak. Menune ayam bakar timun lombok Jawa. Lombok Jawa. Jadi ayam bakar iki. Ayam bakar. Wah, dudone. Oh, dudone. Iya. Ayam bakar kampung. Oke. Oke. Selamat tahun baru.